ora kelem nyumbang 10.000 ya wis. Ayo ra teko ya isin kae wong tanggane. Ayo karo Riko. Sombong. Ketang 1.000. Kemlet-let. Ora kelet. Berarti Rara nyumbang ya dina iki tak kei amplop kosong ya. Yang tak pacar dhewek pacar golok. Tutup. Tak mlaku. Lah ngopo mlaku-mlaku ngisin-isini? Raja diturut. Ya isin ra diturut Riko. Alah, ngicini-cini nggawa kaya kono. Nggawa apa ngisin-isini? Tak mlaku dhewek. Kene tak tukokne. Ra. Oleh 10.000 kae nyumbang kira. Riko ke ana 10.000 jajal golek dompete pirang-pirang 10.000 delok. Rasa mbirit-mbirit tekan pasar tiliki dompete ana 10.000-an ora. Ayo. Tak ngurus. Ya wis rasa nyumbang nek kaya ngono Riko. Rono rasa nyumbang. Rasai 10.000 kono nyumbang satu sugih duit. Kuwi kaos Kono nek nyumbang 50 kono. Nyong ora lilo. Nya. Nek nyumbang 50. ya nek rali lo ya wis jajal dompete ngon Riko ana 5.000-an porak delok. Dompet semono gedene mosok ora ana 10.000-an. Delok, tiliki. Iki ya kayane 10.000 do 50 delok. Ketang wong. Delok kuwi didelok. 50 tok. 50 apa warnane abang ya? 50 matane ya kok ora metu. Abang kaya ngono kok 50 wae. Kuwi 10.000 ndelok. Cok, is. Nyumbang 50-an. Ya tiliki kowe sing nang dompet ana porak 10.000-an gorene. Cok. Ya wis lah ra iso dak iki. Wis ya Lur. Kok ndak nganu ngamuk. Ya wis ya. Tak tinggal ya. Tinggal. Nang omah wae ya. Tenan ra melu kondangan ra tak tinggal ya. Assalamualaikum. Jo lali adus ya. Ra atus.